masih kalau dompet nih bener kita membiasakan maos tapi punya masalah dipikir masalah tapi bukan dalam nopo sifat bukan ini ketemu nih jadi bingung tapi dalam maos sifat ini insya Allah diparingi dalam keluar seperti ini kok waming kulih hamid paroka menawi ngalami kesusahan niku diijoli dening Allah digawe senang lageng gembira. Wonten nggih. Wonten kadang tiyang wonten lho Bu. Dados yo akeh. Nggih to ya, duwite yo akeh. Nggih to.